Kanjeng nabi, nabi ngendika wong krumu azan ning ora gelem teka jamaah salat dhewe kanjeng Nabi ngendikane salate wong ora sampurno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu lan para ne tak eling iling pengajian iki sakjane ampun dangu niki wong kula dikonthi pemilu eh dilalah kabeh ngaji pelaksanaane cedak karo pemilu njur ora oleh ngono ya Kang terus mundur mundur nek dina jumah pon ki nang sasih sawal dhek gegasien mundur maneh nang wulan dzulqa'dah Ya nah, alhamdulillah kok kula ijeh urip. Yeah. Nggih. Tenan sak mriki saged suwan. Lah mula kula lek ngaji ya ora arek ngomong ki apa-apa menarek nduneng kowe wah wong tuwa yeah. kok. Nggih. Yeah. Kira-kira setujuh po Kula menarek ndungeng tok wis. Ning mangke sampean cekok hikmahe ndungeng iki. Kula niku mbiyen gek cilik. Tahu didungengi kali simbah mbah. Dungengi nang ojo turun di tak dungengi. Gih mbah. Zaman biyen YNKW, ana wong lanang rabi oleh wong widwo. Ini ku pertama nang Lah nah, terus akhirnya, ...lebebujuan wikarung Allah diparingi anak telu lanang lanangkabwe. Sing barep dijenengi bejo. Sing nomer loro jenengi selamet. Sing nomer telu jenengi untung. Ini kulendukengi sing bakulo loh ini. Bejo, selamet, untung. Mandang putak ki wis rada gedhe duwe akal karo bapakne ditareni. Bejo tareni. "Ja, dalem Pak, kowe iki cita-citamu besok gede arep dadi opo. Jare bejo, "Cita-citaku kula kepengin dadi dokter, Pak." Bapakne niku anak nduwe cita-cita dadi dokter ku e, pak. Ya, nek pancen cita-citamu dadi dokter sekolah sing mumpung tak ragati, ora ketung tak rewang entek ngalas entek ngomah. Iki sing anak barek kepengin dadi dokter. Sing Slamet arep nimet, "Lun, kowe cita-citane besok gede dadi apa?" Jare Slamet, "Kula kepengin dadi engsinyur, Pak." Oh ya, nek kowe kepengin dadi engsinyur sekolah sing nemen. tak ragati. Sing ragil namine untung ditarini untung dalam kowe cita-citamu besok gede dadi opo. Niki rada nyeleneh. Kula kok kepengine dadi kiai, Pak. Niki sing ragil. Bapakne niki mandang anake krungu arek dadi kiai le semaur kiai banget. Sepele kae. Anak cita-citamu dadi kiai, sok sak karepe njur Ya, kaya kaya. Kau enak cerita-cerita muda, dikira kaya aku karep orang nyarati, orang ragati. Ini orang tua waras, nampak bukan ya? Orang anak telu kok dibedok-bedok, yang lalu diragati, yang yang seji? Namun, kan cerita-cerita, datar-terus kaya ini senajan, orang ragati tetap berjalan. Akhirnya pun, ring kesing cerita, mandang sing kepengin dadi dokter wis dadi dokter sing kepengin dadi insinyur wis dadi insinyur wis iso nyambut gawe terus niki tari tarenan karo bapak Pak gak gandeng kula menika awit alit ngantos dumugi akeng ngantos sak kula wis dadi dokter adik kula dadi insinyur Kulon kula kali adik kula sudah iso nyambut gawet, saat ini kula ini kepengen males budi kali Bapak. Oh, maturnu wunang. Lah Bapak ini kersanipun pada tindak pundi, monggo kula direakan. Mangkih masalah kendaraan raga tisdaya kula Pak, Bapak kan itu ngendiko, nanti wunang. Lagi monggo sak kertok bapak, bapak ini, ya wes akun jacal jesu takdulan nong kembiro loko. Nong kembiro loko ini ke Jogja. Anong kona ajeng nopo pak, ayun tiluk ketek barangkini, kona kebun binatang. Lah kendaraan pak, ya sak harapmu harap kembak ke Montor ya luwe, harap kembak ke Andong luwe, harap kembak Sepur ya luweh Pun ngeten mawon pak kersane ura repot tak carter ke montor. Sebelas-belas, lu ngonang-ngubiralu Bali itu kan ngomong, bangi omor bukan mana. kersane tindak kundi pak. Iya e, itu kos yang cedak kuluh, yang tawang mang. Anten opon duluk banyuan jelok. Banyu, turuti meneh nung tawang mangu. Rampung kan ngomah bengi tareni meneh, nginjang kersane tindak pundi pak. Aku kok kurungu kabar nong Jakarta kono taman mini Indonesia indah. Mbok jajal aku ternorono tak. Onggih pak. Akhirnya golek ke kendaraan, buah Wah, nongkono dulu, warna-warna. Omah apik sing keong barang ana. Wong iki nyandhang nganggo ya warna-warna ana sing barang. Wis rampung bali. Tekan omah. Saengke bapak sampun tindak ngembira loka wis tekan. Ngendi jenenge? Ngon tawang mangu wis Taman mini Indonesia Indah saengke ajeng tindak pundi? aku kok diajal kepengin arek weruh kraton solo nah oh tak dherekke tekan kraton solo delok-delok mongkon delok kono akhire bapakne niku sanjang Nang, menapa aku kok kepengin duwe pakaian sing kaya pakeane ratu lan duwe kendaraan sing kaya kendharane ratu. Kreta kencana. Anake lanang. Nek bapak kepengin ngoten insyaallah, Pak. Mangke tak usahake. Ning krono kreta niku larang di alon-alon, Pak, iya. Akhire tenan. Karo anake lanang dipersengke kreta kencana. Larang niku tang Madang wisdadi jalan-jalan sembarangan jalan, jalan-jalan jalan, sempancal, pakaian di persis pakaian Iwi Ratu. Madang wisdadi, nyonang seiki kelambi ini tak nguni, keretanya tumpahi, terno nang Solo tak padat nih karo kendaraan Ratu Solo, kelambi ini tak padat nih karo kelambi Ratu Solo. cerke karo anak lanang loro niki wae. 12 Tekan Solo, tengah depan lawang keraton, kabeh tentara keraton hormat dengan ini niku ratune. Mantan ditileki nang jero kok ratune ora ratu tindak, berarti ki ratu palsu. Akhirnya yang ini dicekel karena tentara keraton, pakaiannya lucuti, kereta kencananya dirampas. iki wong Tuhan niki wae diadheki ratu, disidang karo ratu. Karo ratu ditakoni, "Kowe kok wani-wani ngembohe mbora ratu? Kuwi nek nah cara peraturan kraton, kuwi iki melanggar aturan. Wong rakyat cilik kok ngembari ratu. Kuwi kowe kena pidana hukum pati." Wae tobat to niku. Akhirnya niki matur karo ratu, nyewon sewu ratu. Menawi buatan dipun pidono pati, nopo wanten merginipun. Ano? Nek kowe raglam tak pidono pati, syarat? Kadespun diri. Anggrek kowe iso goleke contoh patang perkoro. Golek na contoh uang sing. rekoson donya ning kepenak akhirat. Sing nomor loro, golek no conto uang, sing kepenak donya rekoso akhirat. Nomor telu, golek no conto, uang sing rekoson donya rekoso akhirat. Nomor papat, golek no conto uang, sing kepenak donya kepenak akhirat. Bes kita konlek conto papat, Wes iki tak kon Bali tak inai wektu seminggu. Bali akretane mudirantang mlampah niku wong kretane dirampas kok. No. Bali tekan omah rembugan karo anake sing luruh, bapak iki dipidanopati nek ora iso golekke conto patang perkara. Ana Pak patang perkara? Nomor 1 kon golekke conto wong sing rekoso donya kepenak akhirat. nomor loro sing kepenak donya rekoso akhirat, nomor telu sing rekoso donya rekoso akhirat, nomor papat sing kepenak donya kepenak akhirat. Siambeke lak bukake nang kon buku sekolah biyen ora ketemu. Akhire anak lanang loro iki kandha, "Pak, niki nek kula kalih adik kula slamet mboten saged Niki sing saged niku adik kula untung." Orang ragati, matang kepepet, mesti ayo Ayowes, ni panjang adikmu untung seng iso, saya ini kona susulan kondali. Parah karo kakangnya itu, kenapa mas? Kue saya bali, bapak kena perkara karo ratu. Seng iso nyelamat ke bapak, ini mengkuwe aku karo, karo kakangmu selamat, ora iso. Kenapa itu mas? babapa iki isane ora dipidana hukum pati kon golekke conto patang perkara kon ngadhepke ratu a apa siji wong sing rekoso donya kepenak akhirat loro wong sing kepenak donya rekasa akhirat telu sing rekoso donya rekasa akhirat papat sing kepenak donya kepenak akhirat saiki ayo bali wangsul moko ora ragati lho niku lek munggah tekan rumah terus domong e karo bapakne nang dalem Pak Bapak kena perkara dukumpati isane ora diukumpati bapak kon golekke conto patang perkara iki kakangmu tak kon golekke ora iso saiki kowe priye Sekedap Pak kula tak istikharah santri tadi ora kesusu menang wis kampung istikharah Monggo, Pak. Insyaallah kula saged madhosaken sekawan berkawis. Mula bencang kapan anggenipun badhe ngadep Sang Ratu? Suk so, Senin. Nggih. Oh, Akhire dina no Senin nyewa dokar Kang Wong. Bretane dirampas. Nyewa dokar tunggangi wong papat. Bapakne karo anak telu. Wis mlaku. ketaklak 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 nong pinggir dalan kuwi ana bu ana kali nong pinggir bu kuwi ana wong mancing wong e ki mingkat tok an cekak mleceh ora mancing ning ditamake karo anak lanang sing jeneng untung niki senajan wudite mancing ning lisan e ki ora leren lek ngzikir nah, terus untung kanduk mandek mandek kan Kau mancing kaya gawa. Ah, Kau mancing lezat, kaya gawa kosongan ratu. Wes oraun usan, gawa. Tak cedak ane. Pak, dalem, Kampian lek mancing ini ku sedih oleh piro. Lah, butang mesti mas, Mungkulah na no tiang gadah, Nyambuti pun damul kadang-kadang gebi kanto, Sekedek kadang-kadang butang bi kanto. Seiki ngene, pak. Sampean tak jak melu aku leren lek mancing tak upahi 10000. Oh nggih, um, wae gelem. Tunggangke andong. Bablas. Mlaku meneh nang kon abang ijo kae, neng temanggung. Ah niku andonge mandeg nang kono ana wong wedok sing go bibi sak dhuwur jengkul. Klambine ketok keleke karo ngulat-ngulet nang pun tong Mas, ngopo? Cewek ka go -go. Kok gowo -go cewek bareng kae engko sing arek nyelametke bapake kae. takoni werno-werno, wis -werno, ayo Mbak sampean melu Tak opahi. Tekan nggon keretek kono kae. Arek parakan kae nek cara ngene. Aku i nang isor keretek kuwi ana kere, bakar kadal. Dindegi, mandekang, mandek, apa kiri kaya gawa. Kok enggak kiri, oh. banyak orang sepaknya kaya gawa. Sampai orang-orang yang senggulat ini aku enggak senggulat ini, gawa kiri ini. Sekiri orang di rumah, orang di opo-opo, orang-orang -opo, yang bisa kretek, orang tahu salat, ora tahu cewek, bakarannya kadal bakaran. mandang swabias tekan keraton, anak lanang loro sing bejo karo Slamet kuwi ngomong, "Pak, kula lek nderekke Bapak namung dumugi lawang kraton. Kula mboten wantun nek mlebet wonten kraton nderekaken Bapak." Niki anak lanang jiragadi kok ngene jare kan. Akhire anak sing ragil untung Bapak mboten kuatir. Nek kakang kulo kalih mboten wantun dere akan bapak kulo ingkang dampingi bapak ngantos ngandhep ratu. Mangke mbok menawi wonten pendangon saking ratu, bapak mboten usah jawab. Menawi kepareng kulo ingkang atur jawaban datang pendangan pun ratu. yuk mengko ora gati lho, Kang. Kok manis tekan semu. Tenan akhire ratu ndangon. Priye, Pak? bersiap. siap? Nyuwun sewu sang ratu. Tulo matur menawi pendangonanipun ratu menikomangkeh ingkang atur jawaban anak Tulo Ragil nopo keparon. Oleh, oleh. Siapa aja nengih? Untung. Yah, kenal. Ini ngenenang, bapakmu kenal perkorong, melanggar aturan raton, akhirnya bapakmu kenal pidono hukum pati, nengdeng ngenyang. Bisa ngeradi pidono mati, kon golek keh. contoh patang perkoro. Iki saya ini tak kon ke contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat, kepenak donya rekoso akhirat, rekoso donya rekoso akhirat, kepenak donya kepenak akhirat. Kepena kepena akhirat. Iki kowe wis gowo Insya Allah sampun. Yang pertama, contohnya wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Iyih, sekedap ratu tak medal. Wong mancing ini tinggal. Jokang sam bantin balik rapok, putu matu rapok pong, aku senang, jok menikoh san ratu. Contoh nih pun tiang kang dunyo kena akhirat. Kusopo melihat tiang melarat kecibal pitulikur, pakarian Karyani pun namung mancing, namung piamba ipun senajan melarat, senajan kabiarnya memang mancing, tapi Mboten Kendel di pun datang Allah, ibadah hibun datang Allah. Niki contoh wong sing Rekos dunyo, neng kepenak akhirat. So nek mati di bapak om suarga Allah. Ratu ini mantuk mantuk. Ya ya ya. Bener kowe nanglek gawe contoh sing nomor siji. Sing nomor loro nak. Aku butuh bapakmu takon kau contoh wang sing kepenak dunia rukosu akhirat tinggi ratu Sampun betong. Matu, Cukup cewek ni menikah ratu contoh ini pun kang kepenak dunia. Wisopo menikah cewek Bakulan lulang bolong, ya. Wah, ini pakaiannya apik papane apa Papa ini kepenak, ini sudah mudah, ini disate dengan terokok. Ini ratunya mantuk-mantuk, kok pinter ya nang gue, santri kok, mbak. Ya, yang nomor telu nang, bapakmu takon golek ke contoh yang rekoso dunia, rekoso akhirat, apa habis goa, insya Allah, sampun Kira-kira ini, menikah apa? Kenapa? Ini kira-kira, ketiba-ketiba ini, dadah, tidak ada sangkrah. Orang di pucu, orang di rumah, orang yang di kretek, ora tahu salat, ora tahu ibadah. Makanan kadal, bakaran. Ini di dunia rikasa, ini di akhirat, di sate, di teroka. Ini contohnya pun di angkang rikasa akhirat. Ratu ini gede-gede, pintar, tenang. Ya? Kare kurang siji nang. Kapan siji kok mau kok bener bapakmu tak bebaske ora sita hukum. Inggih. Sing nomor papat, Bapakmu takon golek contoh wong sing kepenak donya kepenak akhirat. Niki etok-etok e ngentol wah yuun sewu rakku. Menika rada nomor sekawan kok. Dalem nyuwun wektal tak nindakke salat istikharah. Rumiyin yuun prisa dhateng Allah. Oh ya, kakekno kamar salat. Kamung salat metu. Priye? Insyaallah sampun dikantuk. Endi? Tiang ingkang sekeca donya sekeca akhirat inggih panjenengan Sang Ratu. Nang donya dadi ratu gum binatara, welas asih karo rakyat nibadae ora pegot. Nang donya wis mulya sok nang akhirat mapan swarga inggih panjenengan. ratune gedhe-gedhe mantu. Akhire karo bapakne kanca, Pak, kowe tak bebaske saka hukum pati mergo jawabane anakmu bener kabeh. Ning oleh ora oleh, anakmu arep tak pek mantu. Ah, <laughs> masyaallah, santri pondok diwek mantu ratu jajal. Lene kok kulo sampeyan nek anake kono pondok kok ora patek urut. Lene <laughs> jebulane dongeng niki simbah kula niku dongeng ora karepe dhewe tak buka-buka ketemu nang kitab Riyadhus Shalihin niku realisasi saka hadise Kanjeng Nabi yad baul mayyita salasun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu sing arek ngiringke nek kula sampean mati ki ana telu Kang. Sapa? keluarga ngamal. Ning sing loro ki mene tekan ngarepan luwangan kubur rupane bondo karo keluarga. Apa lurup krendho gobali. Ora melu dipendem. Leras? Leras? anak putu ya metek kan kubur ora melu mendhem leres nggoten wayahe sing tetep nang siji napa amale la mulo niku tak gambarke anak barepti ibarate bondo donya walah wong penek muni nyambut gawe golek bondo donya riwangi ora salat ana monggo nek bondo nek sampean mudhar ora go Leres nambah manut anak mbarep ni bondo donyone Ku goler wong nyungsang jempale awan bengi ora leren ora kok bersalah ora kok beribadah manut wis mungpul bondo mati ora go Contone niki anak mbarep Anak sing nomor 2 rupane slamet Ini contohnya di anak pulau Sampian Kabah. Pulau sampeyan Kabah itu kalau anak, walah lupa ini ibu, belci le, nang pertengahan, walah awan, bengi, digimbal, lorak, gemleda. Leras, tekan wis air ibu jah rekosa, esok sore ngedusi, iya pora ibu, ngangger-barditusi, ibu selonjor jagong, anak itu rokinong sikil. Dhasin angkona sekile nang kene. Wedhi tapeli kelambeni urung rampung lek kelambeni nguyoh. Sing duyoi mbokne. Nggih napaen? Terus napaen? Ane anak wedok lek nguyoh ora lepas. Paling-paling dilewer nang lakange mbokne. Ane anak lanang kaya kowe kuwi ja. nguyoh tekan rai Terus napaen? Ngono rekasaning wong tuwa nek wong tuane mati parin-paring ngeterke tekan ruangan kuburan nek bapakne mbokne bapak, dikubur bapak, Bali. Niki conto anak sing nomor 3. anak sing nomor <mertelu>. 3 <tuh> rupane untung niku contone amal saleh. Apa? <tuh> Ayo salat jamaah. Sedekah. Zakat, barang ini contohnya anak ragil, abad beragam, sholat tahajud, abad apa yang dibuat? Ngeragati, raglam, berarti kalau sampai sholat tahajud itu abad itu raglam, ngeragati anak ragil itu. Padahal ini kuning kalau sampai mati, sing jeneng-jenengnya ngamalil ini tahajud, ngamal lele jamaah ngamal lele sedekah niku ingkang dampingi kula sampean tekan awet nang kubur nganti tekan akhirat kepara mangke kula sampean nang kuburan ditakoni karo malaikat mukarnakir. nakir glegepan ning amal bagus sing nuntun wong wong ge kepethuk wong malaikat munkar nakir wis ilang akale bae durung meneh krungu swarane kok ditakoni mar bukang wis ilang akali, Jawa-Jawa ini, sopo pengiranmu. iso Jawa? Mergok-gerogi. Ini ngomong dui ngamal bagus, ngamali bagus, kirupa dati bucah yang bagus, dampingi sambilan, jawab, jawab pak, gustiawa pengiran kulo. Ini isi yang marah jawaban ini. Amal bagus kulo sambilan ini. Tako ini, mene. waman nabi yuka, sopo nabimu. Amal ini, kini. Jawab Pak Muhammad Nabi pula. Seterusnya oleh yang jawab, malaikat mungkar. Nakir, ini yang akan amal bagus pula pendidikan saya. Mataku serampung kabeh jawabannya bener molekat terus ngendiko. Monggo kan, sehari kaya sehari ini ngantai nanyar. Pula sampai di paring kenikmatan mengalami kubur, mergondwe, celengan amal soleh sing ditindakake nalika urip niki. Sing jenengane jamaah salat subuh ki abot ya, Kang. Nggih napa ten? Sing jenengane tahajud tangi bengi niku abot ora? Nek bengi ya do tangi ning minggu ya to. Nggih to, okay. nggih. Lah niki anak ragil niku pancen sing ngragati rasa-rasa seneng padahal mengko sing nyelametke nang ngersane Allah niku nggih niki anak ragil niku. rupine pun amal saleh. Mila saking menika kula ngajak dhateng ahli kula sedaya monggo. Awaké diidup bareng-bareng. Sepisan salat 5 wektune kudu dijaga direksa. Aja nganti ditinggal, ojo nganti diundur-undur. Nggih. Niki sing bakal nyamarke kula sampean niku niku. Syukur-syukur salat 5 wektu direksa kanti berjamaah. Ora cocok seneng salat dhewean. Kanjeng Nabi ngendika, wong sing krungu azan ning ora gelem teka jamaah salat dhewe, Kanjeng Nabi ngendikane salate wong ora sampurno. Malah-malah Kanjeng Nabi ngendika, wong sing dadi tanggani masjid Ngeles salat ora tau gelem nong niku salate ya ora sampurna. La salata li jaril illa fil masjidil. Ora sampurno salate uang, sing omahe tetanggan karo masjid ning ngeles salat ora tau gelem nong masjid. Niku tiyang gen kula, Kang. Nek kene insyaallah <laughs> Sholat itu dampingi mengku, Allah. Mulai sing arep dampingi kula panjenengan mengko nang ngersane Allah mula dijogo sing teman-teman. Sholatnya direksa kanthi berjamaah. Insyaallah anggar sholatnya niku direksa luweh-luweh kanthi berjamaah kita sedaya menika mangke nang ngersane Allah arep diparingi pitulungan. Ini orang tahu jamaah wah sholat niku jebulane angel kok Kang. Sholatnya niku angel tur abot. Cara sampean pripun, Pak? Enteng po gampang. Salat niku enteng po gampang. Nek ngendikane Allah nang Al-Qur'an, salat niku abot tur angel. Dadi nek sampean ngodo, kondo salat iki enteng tur gampang niku sampean ngungkuli Gusti Allah lho, Kang. Omong Gusti Allah nek ngendika salat iki abot kok. orang antul buka Qur'ane. Wastainu bis sabri was shalah fa innaha lakabiratul illa alal khashiin Kowe kabeh padha nyuwun pitulungan maring Allah supaya bisa sabar tabah oleh padha nindakake sholat merga sholat niku penggawe sing abot tur angen Bu Bu Yang ingin nanya memantulah luhuran kaya Sopoyo. Anak-anak, anak-anak. Masya Allah. Si ingin nanya dengar bakulah asaran kaya Sopoyo. Kan. Jadi seolah-olah penggabungin abu. Abut. Ura enteng. Terangel loh kaya. Tidak angele beribu, ngeten. Kulo. niki dilatih sholat kali bapak kulonnya awet umur limang tahun kulonnya. Mandang wis gede umur pitung tahun kan rodo isolik sholat, maka ngerwayai sholat kok urung ketok gulei kali bapak kulon. Kau ke pentung, maka ketemu kulon ke karet polayang yang kancane, eh mulai sholat, wah seperti nepol. bali terus jikok sarung, melebuk olah, wudhu, sarungan, mudah langgar. madhep keblat usho li fardhu zuhri arep araqate mustaqbal kiblat iki gebugi. Dadi lek salat iki mung nek gebugi nek ora sholat. Gampang wangel, angel. Nganti tekan sepriki kula ne nek salat dereng saged, Kang. Nek sampean kira-kirane Kok dereng saged ngene lho, Kang. Kula tapi nek sampean mbah kurang ngerti. Angger Arab Sulawesi Arabia harus tak toto, Ati wis tak toto, Wis ngadeg jejeg madhep kiblat. Wis dengklok merem usoli fardol maghribi umpamanya. Salah seharap ayat ustaz adaan ada, Allah, Allah, hukum, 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 kalingan sing ora-ora kula Sapa Kang? Ah, masyaallah. <laughs> Niki anglel sholat teng niku. Kula gek niku mrepiti tangga niku tiyang wedok tuwa. Awan-awan pas dhuwur nika liwat teng sandingi griya Terus tak takoni, Mbah awan-awan kok tindak-tindak karek neng ndi Kueh, masgaya, orang gole'i putung, nih tak kon salat, wong. Terus duhur kok urung Bali salat, gole'i. Mandang ketemu putungnya kayak bulanan karet, karo kan Dundang, nang, apa mbah? Bali, salat cek. Si, Terus duhur, kok cek, wah, kurung rampung. Lakwi tinggal, cek, si, kok balani menes, sholat, cek. Kok cek, wah, kurung rampung. Tak ngadani, nang, apa. Keno ilang, bali lo, ini, sholat ini kena genggulik ibarang hilang, terus balik sholat Aku lho penasaran, Wong tua lho ngandani putune kok mau sholat kena genggulik ibarang hilang ini priye. Mandang balik liwat panggilan ku tak cegat. Mbak, kenapa mas kahi? Sampean mau lho ngendikani karo putu ini kok sholat, ilang, cintenan, tenan, lo, mau sholat kena genggulik ibarang hilang priye beri. Apa yang tenan kok? Tenan priye. Ini lho mas mau ke aku ke urung luhuran, Gula lho idam mubret orang ketemu. Iyalah mandang aku sayak luhur begitu, Allah akbar mak jadul. O oh, alah tak tubles ke nongkur dengok ya. Mulana tak golek lura ketemu, mandang rapo luhuran tak jujok ketemu. O ngonok ui haa, ya aku ini si jenai sholat laku so. So sholat pemikir dom barham. Gampang wangel. Gampang wangel. Lamulane monggo kula ngajak dateng ahli kulustha ya salat kita direksa kanti Di berjamaah. Sebab nuwun sewu kula nitik ngendikanipun Kanjeng Nabi niku ngendikaaken Asrotun Nafarin layak ba Allahu salatahum. Ana 10 golongan sing salate karo Allah ora ditampa. Ya salat sing salate ora ditampa karo Allah. Niki tak sebut siji mawon. Sing pertama rajulun. Salahidan bi ghairi qiraatin. Wong sing nek salat senenge dhewean, atine ora khusyuk, wacane repatek paseh. Salat kang dhewe atine ora khusyuk, wacane repatek paseh ora ditampa salate ...kon jamaah angele rajamaah, sholat ni angele, nek dewe ora kusuk, ora ditompo. Itu ngendikannya kanji nabi. Nek kulonin ngali nongon kitab fekeh, cara ngendikannya imam zarkasi, uang niku nek salat ora jamaah dewe. Ati ora ura kusuk, ditambah wacane ora patek paseh, uang niki sholatnya namun gugur kewajibannya. Neng ora oleh ganjaran babar tisane. Dadi nek cara wong nyambut gawe kerja bakti. Lah <tuh> <tuh> swalane dhewekan kerja bakti kan ora ana ganjarane blas. Awak guru Mula saking menika monggo. Kula ngajak dhateng ahli kula saya salati awake dhewe monggo dijaga direksa. Sak saged-saged kanthi berja ma'asykur bagi. limang wektu iso jamaah terus minimal sedina sewengi aja nganti suwung saka jamaah upamane nek asar ora isa ayo maghrib karo isya karo subuh wah maghrib urung isa nang wong bali dok ayo isake isak urung mari keseleh asu subuh supur urung tangi ayo wis kana sak Dadi wong arek jamaah iki nek digawe alasane niku saged mawon. Apa meneh wong wedo nek gawe alasan pinter lek er, ora er, jamaah niku tanggo kula yu. Ben kula niku lek wong wedo-wedo tak kumpulke wong wedo-wedo saiki ya jamaah nek sing jamaah, jamaah terus nek mudhar aku nek konyol ater ora mora aku. Sak akhir jamaah. Padahal jamaah tak tulah-toleh kok isih ana wong siji sing durung ketok jamaah. Tak parani. Iku dalam kancane wis jamaah kok sampean tok sing urung keto. Nyuwun sewu Mas Kai wong kula nika tasih gadah momongan laris suson. Dirin sakit nek jamaah. Mangke nek anak kulane sampun kula mareni kula mare nggih kepengin nderek. Oh iya yeah. tak enteni yu aku ya. Wis tak enteni durung-durung wektu kok durung keto-keto tak takokke iki Mbak Yunga kok durung keto buka. Tak parani meneh. Anake wis mareni kok urung yo sampun. Urung ne, ah kok urung nek jemaah apripun wong-wong mandek maleh. Ah ayo kapan arek lekas nek kok Ora rampung-rampung. Mulane jenenge salat berjamaah ki pancen bener-bener merangi hawa, merangi hawa. Oh nafsu merangi hawa oh, nafsu ki mboten entheng, Kang. Mboten entheng. Sebab Kanjeng Nabi nalika kundur saka perang Badar Ngedikannya datang so'abat, Rojak tum min jihadil azhar, ila jihadil akbar. Wkabem tas balis kok perangan sing cilik. Calon ngadepi perangan sing gedi. So'abat mungun, sedaya lho Terus ona sing matur. Perang ingkang ageng menika kekiatan ikun mungsuh kados nopo, kanji nabi. Perang badar nikok lorosakan sampun aurat. awit umat Islam nikok tentaranya jumlah yang ming telungatus Senggaw senjata mung 70 pitung 70 senjatane pistol gombiok, kabeh ya. Mongko wong kafir sing diadepi 1000 bersenjata lengkap tentara elit terlatih. Mpun abot. Ning kondure perang bare ter Nabi ngendika, "Kowe kabeh mentas mulih saka perangan sing enteng, calon ngajepi perangan sing abot. Perang ingkang abot niku no kados napa, no Kanjeng Nabi?" Kanjeng Nabi lengen dika, wa jihadun nafsi perang sing paling abot iki merani hawa sebab ora iso njaluk bantuan tiyang sanes kudu diadepi dhewe di. leres napa mboten cara sampeyan njaluk kalih kula mbasa lipun kula tak merangi wae mesti diwangi kula tetep mboten iso arengi wangi priye semanten niku ki sak sampean tak sambati kang aku ewangi merangi hawa nafsu sama nggih mboten saged berbuat napa-napa mboten ngerti hawa nesune kula leres nggih den la mula kanjen napik ngendika merangi hawa nafsu perang sing paling abot sebab kudu diadhepi dhewean ora iso njaluk bantuan karo wong liya saking menika monggo carane ngadhepi hawa nafsu merangi hawa nafsu niki antawisipun kula sampean nek ana pengajian ngene iki ora diundang dong gak Ini niat ingsun ngaji nyuwun maring ridane Allah supaya keparingan ilmu sing manfaat senajan ora diundang ini termasuk usaha merangi hawa nafsu salat ditindakake kanthi di berjamaah nek wes lebar salat wiridan orang itu sak derajat sak pangkat sebab nek lebar orang ora wiridan niku nyulayani dawuhe Gusti Allah loh Kang Wong Allah niku le Al-Qur'an fa iza qadaitu fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis rampung le Allah wiridan. Sing dawuh wiridan iki Gusti Allah. Lah dene ana wong kok kandha muni ramang wiridan, wiridan ta ngasuh, asu. Wiridan bedah dolalah jeblok. Nggih nggih mboten. Allah dawuh wiridan. Kanjeng Nabi zaman pun nek presono sahabat orang wiridan didukani lho Kang ditukar kanjeng nabi nanti ditukar ini datang sahabat dujana itu mengorawi dan pendak subuh angger salam kelepat karo kanjeng nabi ditegur awalai salah kehajatun ilallah ya dujana dujana kowe iki potongane wis ora butuh karo Gusti Allah. Tak titeni perang-perang keso angger salam minggat kowe. Jadi wong nek lebar salat ora wiridan iki jerane ora kepengin merangi hawa nafsu. Jadi monggo sak derajat sak pangkat nek lebar salat wirid dan ora itu istighfar ping telu ngono lho kan. Wong wirid dan sing sak sampean waca ke wipi kan Nabi lho Pak. Nek cara kene wirid dan lebar salat tak istighfar ping ya. Nggih. Engko maca istighfar ping telu maca Allahumma antas wa salam wa minkas salam wa ilaika ya'udzu salam sak makin dikwesrampun, tekan yadal jalaliwal ikram, terus moco ilahi robbi sayyidina wa maulana, subhanallah, subhanallah, peng telung buluh. Serampun terus ganti, moco alhamdulillah, alhamdulillah, peng telung Terus ganti, moco allahu akbar, allahu akbar, peng telung buluh, telung buluh, telung, peng telu, ketemu piro Pak. Ketemu piro sangang puluh songo genepe satu di genepe ngangula ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul amdu yuki wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir la haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim wiridan iku sing mulangi kanjeng nabi hadise ditulis nang kitab riyadhus solihin mulok kula panjenengan lebar salat aja-aja ninggal wirid Paham napa mboten? Malah-malah kula kelingan biyen gek cilik umur sangang tahun. Kula diulangi ngaji kali bapak kula sorogan kitab Risalatul Muawana. Niku anggar ngaji ditanggut, kan kan dinang lehmu ngaji niki pak Terus diperisani Rungok ke tak wacak ke, ngunak serampung tirok ke ya Bismillahirrahmanirrahim mansapane <conferdles> nah, wong laisa kang ora ana ora ana iku lagu gawe wong apa wirdun wiridyan wong kok ora tahu wiridyan fahua mongko utahe wong iku wirdun kethek niku nek kita urus atur mawon ah dadi wong anggere apa wah kula lek pon maca nganti bulabuli ora Akhirnya tak kliroke, matanya tak kliroke. Wesh, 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 wesh. Terus didiangin, isi sopun. Wesh apa? Empun. Wesh ngerti karpe, ngertas. Apa? Kurawudidan ketek. Ya wesh kena muduh ini. Loh mandap. ujul sarung, ganti kato. Terus lho ngejak santri ini, Bapak wong tasih umur 100 tahun, jah cilik. Kang, kenapa mas? Yuwaku terkena ngeyojo. entar napa to rasemeng takon wong arep mara dhewe urung wani. Oh nggeh. Terus kula teng Yojo bapak niku. Numpak bis ka terminal Gulang tekan terminal Yojo, kan terminal ngundang becak. Becak, nggih, terke teng pundi? Loko. Kula blas numpak becak nang Loko, mlebu Lokoet teko kertas terus mlebu nang kebon binatang. Sing tak jujuk neng kandang kethik niku kan. Kula arek mbuktekke niku. Padang ketak Ombok, ketak tak ubeng ini. tak teliti pancan benar, ketak Lanang, ketak Wedwak, anak-anak tua, anak-anak umam, pulang-pulang kaya, semuanya kaya pancan si orang-orang wiridan. Oh, enak enak benar, mungkin enak orang-orang wiridan. Kalaupun nanti jelak noyo jauh niku orang-orang ketak wiridan. Kalau sampaian yang lebar salat, wiridan, yang orang wiridan, ya. Ya. Hanya orang wedok beribun, orang wedoknya yang wiridan, yuk. Orang wedoknya yang sholat orang wiridan, ya, tadi ketika wedok. Gimana, ya. <laughs> Ini. Kangdun jogo awa'i dewi supaya selamat dunia selamat, ya. Ah. Herat, mancen, karun, Allah diwajib bagai. Kalau penyanyi nyembah, gusti. wa huwa ma qalatul jinna wal insa ila liya butun insun Allah randateke jin lan manungsa menyembah jin lan manungsa takon nyembah marang insun Allah lates nindakake salat limang wektu ojo nganti gutang niku praktekne nyembah marang Gusti Allah insyaallah anger salat limang wektune ditindakake kanep ora gutang kula panjenengan mengko ngersani Allah arep diparingi papan ingkang langkung mulya. Allahumma amin. Bapak Ibu lan para rawuh, mbok pilih namung ngaten ingkang saged kula aturaken, kirang soho langkung nyuwun pangapunten, muga-muga wonten manfaatipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabarakah wa ta'ala angkuli sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdai yuafi wa yukafi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bagini jalan ya jikal karim wa adhimi sultani Allahumma gfir lana dhunubana wali walidina warhamhum kama rabbayana sihoro Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah ونعوذ بك من سوء الخاتمه. اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا وولدا صالحا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. ana rabbika rabbil izati amma yashifun wa salamul musallin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh